Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat sedaya nggih. Amin. Panitia mriki pancen wis siap sadurunge. Penghargaane nang kanca-kanca seniman. Ketuae Pak Mulyono teko langsung ketua panitia ngalungi kembang. Ketua karawitan dikalungi kembang. Kula nggih dikalungi kembang malak sak pote. Aku gak sok mlaku ngene. Langsung nang mburi Yujurati, Makju sing masak. Yuju. Yo sambel cik pedese pecel lele ku. Tak campur remason. Mulane si pedese yuyu nggih. Alhamdulillah kanca-kanca wis padha mangan kabeh. Insyaallah main tambah giat. Nandur turino alon-alon nang Tegalan kok nandur sukun. Pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun, nek dagelan nek tuwek dadi dukun. Contone kancaku wis akeh. Sadi Purwanto gantenge wong sak kecamatan. Pinara engkang skeco amirsani karya baru Mojokerto. Aku nek delok perkembangane jaman pancen riwayat lan halaman. Ana kalane genting, ana kalane aman, iku pancen kodrate alam. Apa maneh aku nek delok siaran ana TV saiki terjadi perang ndok luar negeri. Gak cuma perang fisik tapi uga perang ekonomi. Mulane rakyate akeh mati. Mulane dolor kabeh ayo padha disyukuri nek kita urip ana bumi berarti. Rakyate rukun-rukun tanah gemari pahlo jinawi semboyane bangsa Indonesia
nganti perang cinta damai. Aku terjun nang kesenian tahun 84 pancen aku wis duwe bakat tak sambi sekolah sampai sekolahku tamat cita-citaku kepingin dadi pejabat dasar wis nasib malah saiki dadi dagelan senajan nyambut gawe ngene kenek disandang lan dipangan mulane oleh hasil ojo gawe hambur-hamburan ayo ditabung kanggo masa depan nyambut gawe dadi dagelan pancene gak soro nek dibandingno nyambut gawe nyitak boto cuma ngidung karo mentul-mentul bayaran kula 5 yuta tapi gak ijen dibagi wong sak desa rame tanggapan pancen musim-musiman nek akeh wong duwe gawe aku gak tau leren tanggapan tapi dilungkas wis musim udan-udanan bendina ana omah melungker kaya garangan tapi wong rezekine wong niku pancen dhewe-dhewe monggo disyukuri nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah insyaallah barokah golek nyambut gawe kan golek duit DUIT doa usaha iman dan takwa nek didasari ibadah barokah dagang sing temenan tani sing temenan ANS sing temenan insyaallah barokah senajan kula nglodrok anak kula niki dokter nggih mboten pamer senajan kula dagelan anak kula dokter pun setengah tahun buka praktek teng Sidoarjo pesene mbae nak besok nek anakmu pancen wis dadi dokter tak jaluk ojo sampai pelingen ojo sampai rabi karo paseni gak oleh nak kula pesen ojo rabi karo pasenmu nak temenan masalahin nopo sih anak kula niku dokter hewan lah nek anakku rabi sapi duwe putu pedet tahulan nggih monggo disyukuri lah kaya ngeten iki lho pun jenenge amal mulane niki jenenge amal liwat tontonan tiang karangan mriki nanggap lodro karya baru nekakno anu ngetokno dhuwit jutaan nyeneng-nyenengno warga dan kampung budi mawon seje kecamatan teko berhibur mulai atine seneng lho ngeten iki wong mriki pun ganjarane gede tak jokno besok cek ditanggap maneh insyaallah lah nggih ngoten lho Pak lho ngoten mulane monggo disyukuri ngeten iki urip sing bermanfaat khairun nas anfahulin nas saapi-apike menungso nek uripe berguna kanggo menungso liya contone kaya ngeten mulane sakniki urip sing ati-ati mantun di ruwah desane monggo-monggo wargane perangkat desane sehat sedaya rezekine tambah melimpah ruah hasil pertaniane tambah akeh Allahumma monggo ndonga jaman-jaman akhir donya iki wis tuwa kedadean warna-warna contoh akeh prawan dadi rondo akeh rondo sing nglairno putra wong rondo kok nglairno putra sakniki akeh putra sing wani karo wong tuwa akeh wong tuwa sing gak kuat godho ana masjid gak gelem nyoba malah sing disobo omahe gremo
dijak salat mesti semoyo, senengane adu petik totoan dara. Nah, sing meneng berarti rumangsa. Sing guyu berarti kulino. Mboten iku cuma cerita. Alah wis, muga-muga sehat walafiat sedaya. Ayo, Cak. Direwangi bengok-bengok ngene ngrasakno bojo ya mangkel kadang-kadang ngene turu ngorok ana omah mulih gak nggawa dhuwit mecucu kaya curut niya tapi nek kula mulih nggawa dhuwit ketok atusan ewu wah pringas-pringis kaya garangan niku tapi wong diarani bojo niku garwa sing siji sigar sing siji dawa niku pituture wong biyen lho niku lho kula nirana kok jenenge garwa sing siji sigar sing siji dawa lho ngeten niku lho kula nek nyawang ibu-ibu masih nontok lodruk ya jilbaban alhamdulillah bojo kula niku biyen mboten tahu sakniki bareng kula lesno ngaji mboten purun mboten jilbaban teng pundi-pundi jilbaban wingi iku kok gak pantes gak cocok warnane. Wong bojo kula niku kulit-kulitane nggih rada ireng, rada soklat, kaya janggelan niku lho. Lah kok wingi gawe jilbab ijo. Tak sawang-sawang bojoku kok kaya genteng lumuten. Oh. Ya. Yes. Nek ndelok jaman saiki lanang wedok gak gelem kari rame-rame nang kantor imigrasi kepingin nyambut gawe dadi TKI surate komplit budal nang luar negeri ana sing nang Hong Kong uga Arab Saudi oleh jeragan sabar nyenengno ati oleh jeragan kereng kadang-kadang mulai mati tapi aku duwe prinsip dhewe nyambut gawe kono kene la padha wae sing penting ana hasile aku buka warung dodol pecel lele suwe aku krasa dhewe dodol pecel lele gak ana batine merga lele larang regane luwe enak aku ternak dhewe gawe blumbang ombot ora gede tak cemplungi bebet iwak lele oleh 3 wulan lelene wis gede-gede aku jegur tak entas dhewe bojoku melok jegur mergo seneng atine ndelok lelene lak yo gede-gede graya-graya diprekes dikira iwak lele aku njerit kliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene merga waktu diprekes kenek kukune boleh seminggu gak kenek tak gawe
gawe lepat nyuwun sepura kembang waru makare sore karya baru iki ludruke semilir angine katot ngulon Jombang kampung kepatian ana selimut gemeletaan Mbak Buyut berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan ali-ali tumumpang kasur iling ana larang regane ojo lali pahlawan sing gugur iling ana jasa-jasane gak mancing iwak kelotok nek segara akeh kapale ojo belani golonganmu etok belanono nasibe bangsane iki ana arek gak patek ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget sampe metenteng tak takokno wong tibae tau gendeng deng tak tek ding tok tut deng tak tek ding tok prek deng tak tek ding tok tit ngenak deng tang tang ding tong dut deng tak tek ding tok prek deng tak dong tang dung dut tong tong daglak tu ding tok tak tu dung dung brok Sapa kisinan? ya kan Alah wong isin gak beler. gamelan wis entek Kolek. Gamelan sing nglubruk jare entek. gamelane luwih mandeg Aku lak praoto sih, Gus. Ojo goblok wis arek iki lho. pancen nggih nyadari lah ngomong arek nek kelairane Minggu malam Rebo ya kaya ngene iki Kudu tak culek lho bocah lho. culek Nek Minggu iki malam Senin lah apa Minggu malam Rebo? lairmu iku Rebo tapi makmu ngedene mulai Minggu Ngedene Minggu metune Selasa ngono lah. lah apa kon kok melirik Iya nyen aku biyen nyen wetenge mbok nyen biyen kok mewalang aku. lah ya iya wong lairmu iku gak wajar Lah ya iya nyen. lairmu nek biasae 9 wulan 10 dina makmu bobot kon lho 16 wulan Gak ngono bobot to duwe leper iki. lairmu iku Malang Malah kok njero wetenge mbok kate metu lho gak iso ndolek cendelo iki wau. Njero wetenge mbok temen yo aja diguyu iki. Njero wetenge mbok kate metu tak jowojeki ngono ngene. anggitmu sing lair iku gak ngerti akon Budal nang ndi, Mak? lah ngetengno kon iku Nang ndi? makmu iku kon mari nglairno kon Iya. jaitane Nang ndi iku? nang rumah sakit Lah apa? lah kon babaran Babaran japakno. disesar Lho budale kesasar-sasar ngono lah. makmu iku operasi Mulane Gus budal nggawa helm. dioperasi iku disesar dibedel Dibedel barang. makmu biyen dibedel Kok nganggo apa, Gus? berang Gak ngono iki lho operasi aku tok bongkotan, Gus. yang gawe alat medis yang sudah steril Ah iya. mari iku terus dijahit Baru apa, Gus? loh kawat Tak apa cacat setrum ya. Mari ngelairno kejet-kejet ngene. ya benang tapi mu nek wis garing iso dadi daging Ah iya. jahitane makmu iku 46 kan lah apa sing guyu iku Kan munasine kemeru. ala apa kok kemeru Jare sawu 46. Lho, Lah waktu ngedusi aku iki lho. Wong wedok nek ngedusi kadang-kadang mek ndodok ngene. lho ya iki bake kan dodo Kadang-kadang mek jengking. iya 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 Ngono kaki yo roh ya Gus ngono. Ya temen aja diguyu yo.
ya kudu guyu roh ya. Oh alah ngene rek ngono. Tenan. Bareng ngedus aku dikewasa ngene kok obah ae. Obah ae. Tak delok lho dadak jahitane. Piro jahitane? 46. Jare sapa 99 goblok. Makene. Tambah neredok. Mumet ae ngene. Kene iki lha apa sih, Mbok? Kudu pipis ngono. Lho temen dadi guyu ya. Ya nang jedeng sih. Oh gak wani peteng, Gus. Tak kono nang iringane Mas Ndepel wite gedang. Bareng ndo wodok, ya. Biasa wong wedok nek nguyok wanter. Biasa ya apa biasa? Temen dadi guyu ya. Kaya kon kok apa biasa ya apa biasae? Biasa wong wedok nek ana wong turu sak anjing kataunya. Mampu iku. Oleh no ya, sang kebelete Gus. Iya. Wos. Sik. Iku LPG ngebros ta. Lah terus mamu bareng jahitane 99? Gak krungu, Gus. Iya apa nek? Katakan gak krungu abane. Aku diwara dokter pengiritan jare ngono. Pipis sama pengiritan. Aku gitu. Oh iya. Gus. Mbok yo nyemak, mbok yo mikir. Napa? Wong kon niku ya padha-padha nyambut gawe nang nggone seni. Nggo ludruk. Aku kaji aku. Lah iya, wong kon wis kaji ya. Lah ya kok bengok-bengok nggo kene iki lho. Aku tahun 2004. Lah iya lah kok bengok-bengok sanding kene iki. Ya bengi iki ya salat tahajud. Salat hajat ngono. Lah apa cocot bobot-bobot nang desane wong. Gobloke nyengkut arek iki. Arek iki lali. Lali apaan ya gak lali aku nyambut gawe. Lah apa kon ono kampunge wong ngene iki? Kon yo kaji lho ya. Ayo kon dik seminggu mulai lho kon. Kon kok wis ngene. Oh, arek mulai. Wis gak apa-apa, Net. Ngene iki awak dhewe iku lek nyambut gawe. Nyambut gawe. Masalah ibadah ya ibadah. Ibadah. Alhamdulillah kon barek aku. Wis iso nglaksanakno rukun Islam sing kaping 5. Masyaallah, Gus. Wong ibadah haji wong nikmat. Nikmat. Ya apa jane ana kono ujiane fisik. Ya kesabaran. Kesabaran. Apa maneh awak dhewe iki bareng mulih Heeh. oleh predikat Agus Kupit Jonet Abdullah. Oh iya. Jenenge Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenengmu iku tambahane. Iya tambahane. Muhammad Jonet Abdullah. Kan meneh sama gak nyeluk Abdullah tak pateni kon ya. Iya. Muhammad Jonet Abdullah. Abdullah. Terkenal kon karo aku iku kaji. Padha kajine. Kaji soke. Soke soalnya sokongane wong akeh, ngono lho. Pendino tanggapan tak lunga tak gawe lunga kaji. Alhamdulillah kadang-kadang gak nglupuk nang ngene kadang-kadang ya wahyu. Apa wahyu? Sawai payu. Oh iya. Sawai payu ki ibadah haji. Ya gak apa-apa kanggo keapian. Iya, ngono ono maneh. Apa? Oh kaji apa Mansur. Mansur. Iya, sebah halamane kena gunsur. Ya gak apa-apa Gak apa-apa, ibadah haji. Mari ono maneh. Apa? Kaji Sarimin. Kono tak jotos raimu kon, Nduk. Lha apa? Aji Sarimin ku mbahku goblok. Karo Gus nek mbahmu. Wes ayo disyukuri. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Iya. Rezeki titik akeh ayo disyukuri. Dinikmati. Temenan dinikmati. Oh iya. Akan ditambah lebih banyak. Iya besok iso. Sapa sing gak gak mensyukuri rezeki utawa nikmat dari Allah akan mendapat azab yang pedih dari Allah. Iya. Senajan lodro kaya ngene gak apa-apa. Gak apa-apa, Gus. Kan ana kono ya. Waduh ana kono Gus, aku mari salat subuh. Lho temene jadi guyu lho, iki tak kandhane bener yo. Pengalamane wong iki dhewe-dhewe. Pengalaman dhewe. Mari salat subuh aku wak dhewe kan rowokan ya. Rokokan nggawa petang pres entek sedina Gus. Gak ngono kon niku sepur kon niku. Lah ya apa njene wong-wong sakmono kowe ngelupu gak aku kabeh. Iya. Bareng mari ngono Pak Yai moro, Pak Ustaz moro. Aku didongengi wis. Gak apa-apa. Ya iya awak dhewe nurut. Mari salat subuh iku nduk maktab iku mesti dianakno ceramah. Diceramahi Yai. Pak Yai. Lah kon kudu tawaduk. Tawaduk ngeling-eling awak dhewe bawahan ngono Iya, tawaduk net-net. Aku di net ae.
Aku tapi gulak ntes mek net. Aku yo meneng ae wong iling-iling awak dhewe bawan. Iya gak apa-apa mbek Yai. Bareng ngono ngene net kon ibadah haji iki wis gak sedina rong dina lho net. Antrimu iku ngenteni 10 tahun. 10 tahun. Saiki malah 20 tahun lebih. 20 tahun apa maneh jenenge wong pipis. Apa net? Antri. Ya iyalah. Wong pipis sangat ngono 2 kilo lho gitu. Lah wong sak donya Sak ngelung. donya ngelung. Mulane ibadah haji, ibadah fisik dan kesabaran. Dan kesabaran dan ucapan. Lho iyalah. Nek kena ngucapno barang sing elek lan sing apik. Lho temen. Ngorono kudu sing apik tok. Iya iya iya. Nek ngecekno elek wae dosa ku temen akeh dosane gitu temen. Wong aku ngelowontok kuwi nggo omah tak delok rontok ana 2 karung. Lah iku bareng-bareng dituturi ngene. Net kon ibadah haji 42 dina. Kon tak kandhani kon bagi orang Islam kon nek pipis delok aja ngawur kon. Aku di ngawur-ngawur, Gus. Ya gak apa-apa sih nek. Yo eling-eling kan ketua. Iya, iya. Nggih, napa Yai? Kon nek pipis aja adek ngadep ngulon. Lho, masalahnya apa nek? Jarene, lan apa Yai? Ngedep keblat jare ngono. Lah iki gak kanggo awakmu lho. Iki kanggo warga kabeh, kanggo masyarakat. Kene iya. Kan pitutur sing apik. Pitutur sing apik. Dadi pipis iku gak oleh ngadep ngulon. Gak oleh ngadep ngulon. Soale apa nek? Ngedep keblat. Gini. Apa? Wong iki kadang-kadang sok ngomong tapi gak sok nglakoni. Besok nglakon kakekmu ngono ta? Lah kon wingi Kapan? tanggapan nduk Bangil. Bangil? Ya. Kon pipis kok ngadep ngulon kon. Ayo, aja mokir kon. Lho, Aku ro. kon ro. Iya. Aku lak ngadep ngulon. Ngadep ngulon. Kuwi manture lho ngalor goblok. Lah kok iso? Lah ya apa tak ongkek. Iso ae kon jawab iku. Oh, nggawa HP kemenyeke Gus. Waalaikumsalam. Waduh. Oh inggih Pak. Oh wonten karangan menika. Inggih acara Ruat Desa nggih memperingati Hari Kemerdekaan RI yang ke-74. Nggih wonten daerah Benjeng Karangan Kidul. Nggih, tapi wonten dusun Karangan. Nggih nggih. Oh nggih mangke kula sampaiaken kagem Pak Lurah. Nggih. Nggih nggih. Nggih. Napa Pak? Benjing, kula sowan menghadap teng jenengan jam pinten Pak? Oh jam 9. Nggih nggih Pak, insyaallah kula benjing sowan nggih jam 09. Nggih nggih nggih. Waalaikumsalam. Sapa Gus? Pak Bupati Gresik. Nggih. Pak Sambari. Lah, apa sih kon niku nek? Gus, kok cik kobere. Bupati ngebel dagelan iki lho. Lah buktine lho. Mbok turu-turu bae, wong dagelan jane. Kon niku lha apa? HP getar. Getare piro? 7,16. Iku gempa bumi goblok. Lah jaman wis kaya ngene, HP-ne jadul. Nyek. Sing penting poso HP-ne. Iya. Sing penting kan regane. Piro nek? Nemu kok. Onom piro? Gus. Apa? Gus. Ono wong wedok adus Gus, lho ndodok Gus. Gus. Dhisik wong gak ono ngono lho. Oh, wis mentas. Kon gak age-age. Ya, nang ae, jok rame-rame. Kok iso julek lho? Iku tau ulet ngene ngene wayah lek metu-metu dhewe. Lho, Gus, metu. Kabeh iso ditutuli. Ngene tutul kabeh ngene, bareng enak. Kon nek mulih nutulong. Aja diguyu yo ono nutul guyu wae. Halo. Oh iya. Ah iya yo, lah apa sih? Kupu ae. Wah, kalau wocok kupu ta, aku nyapa jawe. Gampang meneh lho, gampang. Engko aku mulih tenan nggo benjeng ngono. Iya, apa. Oh, iya sayang. Akeh wong sayang. Kok muring-muring aku meneng. Oh, iya sayang. Net. Sopo net? Tuti. Tutik sapa sih? Untune metu cici lho. Wah, niru. Halo? Oh, Tuh mesti iki. Ganggu
lagi pentas. Mesti ganggu. Ya meneh. Sapa, Gus? Makmu. Gus. Mosok kowe gak eling. Apa bener? Malah wis matek sih. Wis bel-bel mbak awakmu iku lho. Aku durung tau cerita ya. Iya. Malam Jumat lagi wingi. Iya. Aku kan nyekar nang kuburan. Setengah 6 wis sepi gak ana wong kuburan. Ana wong iya. Lah kok dhuwure maesane makmu lho. Nah. Lah kok makmu lho nggo maesan. Ambek nyekel HP. Lah senengane biyen uripe HP-HP-an. Tak parani manek-manekno aku. Iya. Mak, sampean lak makne Jonet sih, Mak. Sampean lak wis mati lah, apa sampean ono njaba ambek nyekel HP. Makmu ngomong, alah Gus, nduk jero gak ono sinyal, Gus." Gak sinyal. Jero kuburan sama ono singkan. Halo. Ya. Kok aja ganggu wong gerang ta nek kono iku. Bapak iki lagi nyambut gawe. Anakmu wedok iki, Pak? Wedok iya. Koyo Ria iki. Oh iya ya. Apa? Duit. Ya apa wong kon budal kuwi tak gawe 16 juta mosok entek. Sumbunge kon wong mangan iki dingoni panitia ae kok. Iya tapi meneh buyar ya gak go ya mek ditok. Oh iya apa? Mobil apa motormu? Oh diselang timan lah, gak balik. Gak apa-apa meneh nang Mojokerto. Tak jupukno maneh. Iya. Apa? Oh, Gus. Apa? Anakku lu kepengin ngomong mbek anakmu. Denis anakku ta? Iya. Halo Den. Oh iya. Iki anak balik Jonet. Iku lho Dik Koyo Ria iku lho. Kepingin ngomong-ngomongan mbek awakmu. Oh iya. Ini kene. Apa? Tapi. Oh iya wis omong-omong dhewe ya. Aja ganggu nek kon cek omong-omongan dhewe. Cek omong-omongan dhewe. Lah apa sih nek? Kan yo tak pateni kan lho. Napa? Anakku ki wedok. Terus Anakmu lanang kok ditindih anakku meteng tanggung jawab kon. wong HP. Kan iki koyoke ambek aku lho koyo gak keduga ngono kon iki. Oh. Loh. Apa Agus? Gadis, Mbak sapa? Loh, apa Jonet? Oh nggih. Oh alah aku ro setruk. Lho. Ini buta kamplok apa? walaupun nggak 100%, 80% wis balik. Loh. Disyukuri nek kanca. Iya, sehat ngono. Loh, Umi Jonet. Umi matamu kuno. Lanang celuk umi. Kon aja ngenyek kadhe kon ditabok kon lho. Iki lho mandi. Mandi apane tanganmu wis ngene iki. Tambah Aja, lemu. ayo. Tambah lemu tambah lemu dulu. Rekam dulu pipine boblem. Wo, masyaallah rek dari sini. Apa? Kayak cekeri pitik horen. Loh. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Iya. Rong papat kan lu ngaji. Oh. Ya. Iki aku 2.000. Kon 19. Ngomong sing tetes. Rong papat. Kowe gak pokoke aku iso nangkep. Wong kon Maksud iki lho Agus. 2004 aku kaji. ibadah haji. Kon 19 ya. 2019 ibadah haji. Maka aku dongakno ya. Aku 2004 wis nang tanah suci. Lah. Kang Jonet wis 2019 nang tanah suci. Aku dongakno. Tak dungakno nek. Dongakno. Kok ngati semben budalan tanah longsor. Ya tanah suci lah. Suci cek padha-padha. Kate ngulon aku. Alhamdulillah. Ngulon. Anggitmu Nang tanah suci. Nang tanah suci Gak. umroh. Nah mantap. Aduh. Yang pagi pamane. Indung kepala lindung, hujan diudik di sini
padha cuma siji ukarane. Siji ukarane. Nani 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 nano nani nano ni nani nano nani nano nani nano nani nano nani nano. Bapak-bapak, Ojo nek ngomong bapak-bapak kon gak cetha, Des. Lho. mosok bapak jadi dong. Bapak-bapak ngono. Kemis lagi ayo budal ngaji nangking atas di sini kita suci bareng-bareng nanti beki longgo jejer di wuruk ngaji ya ampun Alah. Dipamerno. dijokno dhewe Lah yo, aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Disiksa kon. kaya tau mate Lho, kok nasine wong kemeruh keminter aja medhek-medhekno wong tak kena Agus. Awakmu dinek ngalkani. apa kok nyuruh Pak Mudin iki lho iki lho delonke lho sing rambute karo putih kabeh umure 90 siyak-siyak goblok lho ya kaya aku ngene ae lah pokoke matek-matekan iki lho krungu atan budal nang langgar kalau ngecoba sarung lan kopiah geber sajadah langsung sembayang ganjarane malimpah-limpah ngono ae aja ngurusi matek kon lho No akhirat gak ono soto babat, no akhirat gak ono asabukan, no akhirat gak ono rokok adat, sing ono godone malaikat. jamaah salat wong salat aja nganti telat ganjarane 17 derajat kanggo sang besone kiamat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampean sekseni dulur niki goblake mbokne kadhe Des, kon tuku genteng kok gawe apa? Tuku genteng tak gawe omah, Omah gede omahe sopo nek omah gadhe Khairul Anam tak jokno munggah ditempel 2 juta lho. Temen kon gawe garasi kok gawe apa? gawe garasi tak gawe ada motor. Motor gede motore sapa? nek motor gadhe motor Khairul Anam Terus sing wedok cincing-cincing yo langsung metu lho gek duit. bapak gak ngomong kate budal pipis kok Kon tuku kurungan kok gawe apa? Tuku kurungan tak gawe ada manuk. Manuk gede manuke Sopo? Ayo Nek, ayo suwene manuk gede, manuke sopo? Lho, ayo manuk gede, manuke sopo? berpikir dulu manuk gede Manuke sopo? nek manuk gadhe manuk dhewe Wah, Le. iso Mas. Jonet kabaren lak duwe pacar. Oh ya, Iya, duwe pacar dheke, tapi gak ngaku. Nek. Arek endi, Nek? Ya mbuh. aku nemu sak nggon-nggon Lho, Kok iso mosok arep pacar? wedok nemu sak nggon. omahe lho gak karo omahe bingung aku Lho, oma karo. baru nang Mojokerto jare Mojokerto tak doleki duduk kono Gak ono kuno. jare sepanjang Ya, terus gak ngono arek iki menungso ta tawon Lho, ngono aku Omahe menungso. ya biasa nek keseneng karo aku karo wolane Kan gampang ae, Nek. Heeh. Delok iki wong ndi ku delok. Lah, delok. Umpamane kok watuk. oh iya Kok metu babat. babat Kok metu wingko. Wingko. Berarti ku wong babat. Wong babat. Kok kok watuk metu
budak. Berarti wong Gresik. Wong Gresik, ngono. Ono kon. Ono, Gak metu-metu nek. Gak metu-metu, metu koral. Enggak, kan karo kon. Metu, gak metu-metu wangil. Wong Ponorogo. Ngetokno reok. Wong waduk sampe reok nek. Wong waduk cekok. Hain. Net. Aduh. Wong saiki lho aja manas-manas ta. Yu, lho rambute sampe nayeng. Lho. Apa nayeng? Semir. Iki blase. Ngilakno wong rambute nayeng. Kok gak mikir wong rambute werna loro ngono. Ya kirangan, Bule. Kok kirangan bule. Cak Jonet, kowe pancen gandeng. Intan sampean ana dongkel lho apa iki. Nek. Napa? Dongkel kene. Apa? Ayo ngaji lah ngono. Oleh. Oleh. Wong kon teko kulon dadak ngene-ngene. Gak apa-apa nek aku, ya. Mbak Kon. Apa? Anane tanganmu iku ngene mergo kakek jempok iku. Iki lho jek tengen tok kon atik karo kon iso ngene. Oh. Tangane loro karo pemane sikile go nyaduk tangan ngene tangan. Net, tapi soge arek iki ya, soge. Soge sis. Soge apa? Ndok apa? Arek iki duwe pabrik. Pabrik apa? Pabrik susu. Endi? Loro lah iki nyemono iki. Nek. Panjenengan ndelok bokong-bokongane. Oh iya iya jane bokongane gawe kaya bokonge sapine wak ngaderi. Lho. Melaku sok.
senenge ngenteni apa? Lah iya. Iya toh? Ayo, lha Aku masih rondo lho masih duwe elek-walik kok godho telo nguwen. kaya goreng telo. Ayo padha ae godho telo digoreng padha. Ya seje godhong digoreng goblok, digodhog gak digoreng ya gak enak ngene. Wah, ngawur. Ya kaya ngene iki lho. Ayo, wayahe, wayahe. Lah iso salah sing jane diwalak-walik iku. Angge orong-orong Gak melok tuh. Temen, Melok duwe melok ngomong kok temen, dikepuki wong. temen warek iki kok nek mulih tak ya tak Dikapakno. Dikapakno, Cak. gak wis mah. Dikapakno. Gak apa-apano. lho kapan dulu cekwo Ya kok bocah karepmu nek kon gelem ya ayo saiki ngono. Lah ayo wis ah. Ayo kon iso salon iki lho. Ayo. Enak. Apa? Iya ya apa-apaan ya Ajinomoto ngono. Ajinomoto. Gawe anak elek-elekan ae. lho Ya, breng gawe anak elek. oh gak enak elek-elekan Tibake wedok ya kucuk. kucruk Wah nantang ae kon. Masih aku Iki apa sih umek kae iki? ya 20 kon nyedembung papat. Piling. Kepiling 5.000. Mang tandake wate mang kok ana sing Iya. munggah apa sinten mau. Wah, eketan, atusan. Bareng dagelane. dagelane. 5.000. 5 Oh, gak. 20 wungkul pisan. Ya tak sepisan. Wis ngene, nek pancene awakmu seneng karo aku, suk minggu kon teko nang omahku. gak bener keliru Liru mbek sapa? lho saya bener kon rene Bocah umum wong wedok ambek nang lanang ngono. Seje desa mawa cara. Gendeng lagune padet. Dadi kon wis seneng. Seneng. Wetonmu apa? ah peten Wetonku gak salah 40.50 lho Dinane apa? Dino niki Selasa kliwat terus malam Rebo mundur. lho Kon iku iling-ilingen nek iku kanggo wong rumah tangga lho. ya Selasa kliwat ndara kasih kalung usus. Oh. Wong aku lahir bloso dolan ususe sapi. Awal Selasa kliwon. peno yu. Sabtu, Selasa papat, Sabtu legi. Sabtu Sabtu legi, legi, 14, 15 tambah 7 wis tak awur ae pokoke. Ya awur nih. Aku dhewe ya gak ero. Iya. 14 Ya, wis, Podo cintae cintae. dari hati ke hati berpadu jadi satu terciptalah cinta yang murni. Cinta yang murni. Ngono. kok cinta temen Wong cinta gak mergo teko apa-apa, Heeh. cinta mergo teko hati. iya ya Lah Ya. terus gek endi omahe sampean iki? lho Yo, Gek endi? wah arek iki jek takon ae. Omah Lah dudukno sing jelas ini. omahku kok nono wis gawat, Dik. iya ya Ya iku ngono. Aku lak gandel nggo ndukur ah. Oh dadi kalong aku no. Padahal tak culek lho kocok lho. Wit gede kon iki omahmu nduk punden ah. Lho aku lak toladan ah. wis ku tak dedono Kok pokoke nono omah cet ijo. Iya. Iku lebonono. terus Omahmu ah. Omah iku rame lho. Omah iku lek ditakoni gak bener. Cek dibedil cocot ngono. Payu-payu kae iki. Kon iki wis temen ta? Kayu payu ya apa aku lho anyang-anyangan goblok. Mangu lo joke akeh tek anyangan-anyangan. Tak jawab sih. oh apane Tak kok arek Ngombe. ngombe inang mulih. Ayo. Pokoke ono omah cet ijo kuwi mlebu ngono lho. Ya. Kok malah pletet-pletet ngene. lho Nek mlaku kok sok nyuwara net sih. yo penet Sing nyuwara duduk cocote. Apa nih, Man? Sing mburi. Kok iso Ya, bener. kok nge. Wis ngene ae. yo Wis ono paribasa. parbesan Petruk tenguk-tenguk Ah, nemu nemu keduk. keduk. Iya iya. Aku anake wong gak duwe. Iya. Oleh arek sugih. iya Sing penting aja mulih. kamu lah aku Soge lho. Lu sugih, loro njemunuk mengko. Masih kon iku aja ngono ta, Net. Wong iku disyukuri. Kon ngarani ku soge, kon iku soge tapi gak ketok. gak Kon ketara mbok mondo luku wingi lak tuku tanah sih. lho iya Lho iya sak kresek lho. yo apa Kaya apa? Kendedel bayem. ayo Wis aja Ya, ya. mulih. Ayo Ayo. aku. Iring, Iring, ayo.
dalumu mau jare yuda menyang gone wong tuwa. Gak anakku. Kon katen metu-metu, Mbok. Yo duwike, Mbok. Kayak 100 karek 50 go mulih dikene aku maneh. Bapakne ben pancene wis ngomong. Mbokne sapi karek situ. Aja otik-otik. Iku celengane Jonet. Nyapane kecil. Ojo kae. Penone ndok Maijen, peno aja ngomel, aja gremeng tangga sing gak seneng peno jane diloro gendeng. Kulo tak tuturi. Tuturan apa peno prembek-prembek iku? Neton. Lah apa? Aku nek ngene eling asiahmu aku. Aya berdosa. Ayo. Delek, Apa? mbok iki wis tuwek. Heeh. Ngomong lambe iki tak ati-ati. Terus Aku ngomong tangga, mau ngomong nang wong. Ki tak omongno keluargaku dhewe. Kaya awakmu iki lho, Li. apa aku ngudona peno ya? Nek kate metu-metu mbok yo Nah, iki. heeh. Dek 100. Heeh. Karek 50 jaga mulih kan aku maneh. Kapona kadendar jembeyane mbok. Iki lho nak untuk ajeme. Lah anae sapa? Ana karsinar. Mbok ngadeg aku takon karo peno aja muring-muring gak. Kono-kono. Peno duwe anak aku iki lho murni. Nek, Apa? kok wedi aku? Lho gak wedi ngono bae peno duwe anak aku iki anake wong akeh. Angger wong gelem, wong merontok peno ya gelem. Wong babat damen peno parani ya ngae. Enak. Aku ki anake wong tani meleni. Nah, Karo pojoke wakul. Jebret bapakmu ya bapakmu le. oh ya dadi aku iki ya. Iya. Oh iya Mbok, aku mulih mang duwe penjaluk nang peno, Mbok. Sepeda dikithekno anak. Alah 75 lho, tring ting ting seneng wis aku. Lah njaluk apa nak? Jaluk rabi, Mbok. Ya apa? Rabi. Rabi. Iya. Wih, mak seblak dodolku. Rabi kok sebelah iki. Nek peno nang utang putu lah ngono. Iya nenek putune putu. Nah, Deh, apa? tak kandhani. Apa? Kon ki durung sunat, Net. Ya apa? Durung sunat. Ya peno tahun piro biyen duwe gawe nang karya baru ben kadate lha apa? Sunate bapakmu. Sunat bapak durung jan. Wis gak apa-apa, rabi dhisik sunat kari. Nek agama Islam kudu sunat dhisik mari sunat rabi. Tapi gak apa-apa ya. Iya. Rabekno ya. Iya. Ya wis. Harus sunat lho ya. Iya, tapi rabekno. Adus-adus. Adus. Iki nek gak oleh disan kok kancane gak mungkin arek iki ndene pikiran ngene. Anggap teles to. Halo? Ta? Ya nak aku mbok nah. Kon iki ana ndi? Ta? Aku njuk tulung po, Dik. Adikmu pomong gelem. Meksa njaluk rabi tak meksa kok kon sunat. Gelem. Tulung dalane calak ya. Kon sapa ton kanggon karo bapakmu. Itu jaluk. Penohe dumane iso HP-an esuk ngebel, awan ngebel, sore ngebel. Penohe Iki iku penting. apa? Jonet iku njaluk rabi. Tak kongkon sunat. Peno ngebel pisan iku langsung tak golekno calak, Mbok. Ya. Iya, tak golekno calak. Oh, pintere nek adikku. Terus golek njauk tulung sapa malih gak njauk tulung aku. Awakmu wong liya cedhak karo dulur. Iya. Dulurku adoh dadi wong liya. Iya. Bojomu nek butuh apa-apa kon rene. Wis tak kandhani. Heeh. Tak kandhani bojoku tak kandhani. Wis oleh. Terus aja kuwatir aku. Golongane titis kok. Iya. Dibel pisan ngono wis. Langsung tak golekno.
wedok. Sak pinten iku wedok, Kak. Abo tak ngerti. Saminten yo. Oh, sinten? Abo aku gak iso yo neng muni sinten. Lho keprotot. Wah, iso muni sinten. Dak Sing sunat niku anak kula. oh, anake sampean yo. Lah sakniki anake sampean teng punden. Aduh, Punden matamu. Lho, ojo kasar-kasar. Bener iki apa sih, Kak? anake ta ana omah. Kan omah. Lah ta ana omah iku ra teng punden yo. Teng punden. Pundan. Ta ana omah yo. Ta ana omah iku jenenge Ayo ngomong. Sing sabar wong kate nyunakno anak kok. Jengkel aku. Oh, teng pundi? Wong ya pundi ngono ae kok. Lho, teng pundi yo. Teng pundi? Pak, Apa, Mbok? arek yadus. Oh, jadus ta? Iya. Tak susule, Mbok. Pak. Lho, kaya ngono lho nek aduh disusul cara teko anake ta ana omah mboken. Apa tak pes kempes. Dek. Pinten dianggo tiyang nyunat niku? Apa sampeyan takon yo. Saru yo nek takon regane sunat. Nek kaya Pak Dul Karim sing nyunat gak tau ngregani yo. Kabeh iku tak sunat wingi nyunat arek 250. Tak ketoki del. Katakon regane kaya sampean langsung diamplop aku. Amplop tak jukoki tak wadahi gansing tak gomole tak sok ngarepe mbokne kacung. Tak joko ngan setong yo. Sak amplop ana isine 3 juta. Ngono yo. Ana sing 4 juta. Ngono yo gak takon saru yo. Dek. Kenyang nggih. Monggo nek nyang. 3.000 3.000. Sunat ngenyang 3.000 yu, gawe tuku cireng yu. Kula niki jen mboten kambung damelaken. Tuh. Sampean tak duwe bojo. Boten. Aku ronde nek ngono yu. Sampean ronde. Eto, Lah apa? suruh disuruh kok tuntun sih. Mlakune cek gak banter-banter kok cek gak nyulur. Bapak, calake teko ta? Wes nak, Endi? ika lho. Jalan. Bacang nak iku. Sopo sing ngandek-ngandek? Las to. Toh, kon gak melek kon iki. Lah apa? Iki dudu calak iki. Iki apa iki? Jagal iki. Loh. Nek jagal iku cung mele sapi cung. Hmm. Aku iki calak mele manuk. Le manuk. Mbok, Apa? wong sunat gak loro ta? Takono las to ta. Gak loro ta to? Kaya dientup lenyeng celkit ngono kok. Nggih ta calak. Sapa ngomong? Ya larane pol. Urung gak sunat rabi, Mbok. Kok dibudani? Betul ya? Wis ngene wis aku nekat, Mbok ya. Saking kepingin rabi. Aku gelem sunat nek peno sing mangku. Yo, Aneh-aneh sih kok jaluk sela. peno wong tuaku. Toh? Lah apa, Mbok? Pak Woni celukno yen dipanggil Pak Woni. Pak Wono Wali Songo Gak, dhewe mulih. ono. Nang Wali Songo. Lah kesuwen ae kowe. Yo gak ngono longgo cung. Longgo cung. Toh. Lah apa nek calak umume nggawa tas, ya? Iya. Wong calak kok nggo glansing. Gaun iki calak apa wong golek ula? Calak net. Calak gak bondo. Salah cung. Gak ngono longgo sunat pinter. Abo! Sampeyan mulih ae. Sampeyan kate nyunat apa kate ngrebel? Loh. Kadang ana sing pesen alat sing kaya iki. Cung. Nah. Nek digawe nyunat Sret. sret, dibakar Sret. sret, metu kiru-kirane. Ya gak metu kere-kerane sret-sret langsung kawir-kawir lho. Nek tak gelem iki tak apa-apa
Cuk? Calak Akeh awake bondo. sing ora ikalo. Kondo lah. Apa, Cuk? Aduh. Sampeyan kate gereng sampeyan. Ya apa sih gawak nebok berang ki lho. Aku nyunati gak ngawur, Cuk. Mboten, Delok ya. umur-umurane. Ningali muru-murane. Iya nek kaya awakmu iki adune, Cuk. Nisor Nisor. digandel bongkotan diketok. Calek langsung pecatat. Apaan sama start? Saking gede iki Mas. Aja nek tak gelem iki tak apa-apa, Cuk. Akeh tunggale, Cuk. Akeh Aduh. Tambah nemen ya nek kena sing pedhit kene nang pedhot. Bareng kena sing nisor, apane gantek sak dongkele. Tak apa-apa, Cuk. Nek tak gelem tak apa-apa. Sunat, Cuk ya. Pinter jenenge sapa, Cuk? Muhammad Jonet Abdullah. Oh, Muhammad Jonet neten. Tak pateni calon yo rek. Muhammad Jonet Abdullah. Wis jenenge wis Islam pintere pancene ngono, Cuk. Calek kakek cocok calek. Gak oleh net. Calak kok. Sapa langgar, Cuk? Oh bendina. Apa pintere ngaji, Cuk? Delok kok. Tuh. Kok ndelok ngaji, Cuk. Ngaji. Katam, Cuk. Oh katam wingi tak doleki katam Daud teh. Lho. Gak asik kok net. Katam Daud, Cuk. Katam ngaji 30 juz iku Cuk Quran niku, Cuk. Oh. Katam, Cuk ya. Nggih. Dibancai, Cuk. Wong kuwi Bancai apa, Cuk? karak. Lho. Kok dibancai karak, dibancai sego tumpeng, sego sing ning kuning, diuwur-uwuri serendung, dikei kenthong, dikempul-kempul dadi begetul. Dadi begetul mare digoreng dientas dadi begeng nggih. Kudu begeng, Cuk. Gak ngono iki lho Madura ndi. Lho kok Madura ndi? Aku iki asli Cuk Madura Senep. Oh, kecamatan Mulesi wae. Kabupaten Sendep. Dudu iku Cuk, asli Kalianget. Oh, Kalianget, Kali Katuken. Lho, Pilek Watuk, Misagrib ya. dudu iku Waduh, Cuk. dadak calek sarap cocok sarap iki. Kakek cocok. Nah, iso sadat Cuk. Wong gawil. Lho nek iso sadat Cuk. Nek gak iso tak wuruki. Tak wuruki ya Cuk ya. Bis Mini. Lho. Ya asik nek kon net. Kok jare iso. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As Bes. Kon iki apa jare iso kok. Kon iki oh asbejung asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah. wa Asyhadu asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jilbab kene nak. Tak loro tuh. Tak loro. Loro tuh. Aja nakal tuh. Aja nakal. Nakal tuh. Tuh sawangane ganok manuke mlungker.
iki. Goblok. Aku sik takut sunat goblok. Aja dijemok keli. Takut sunat. Iki jatah sunat. Sunat. Barek anae wong sunate umur sing nongko. Apa nang? Dorong sunat ta. Cek dorong iki lho ndolek nggo tinggone lho. Ayo ngawur lho. Aja gelem. Aja. Lah ya kesuwen. Aja gopo, Jung. Iya nek liyane Pak Dul Karim sing nyunat sampe bulan. Iya. Tapi nek Pak Dul Karim sing nyunat mek petang taun. Hei. Petang tahun yo. Petang dino barang. Nek sik krasa cedhuk-cedhuk tak suwuke, Jung. Tak empaki Haji Kembala Geni langsung. Kobong wis. Mbak. Nek Napa? Metode wong biyen supaya nang cepet garing kok nek kum-kum nang kali. Nang ndi? Nang kali. Nang kali saya kali akeh teledonge. Mbak. Bang. Bang cenguk kene ae. Aku tak bubuk nang mburi. Aduran ndolek nggon tinggone iki rek. Akibate nek gedhe kait sunat yo ngene iki, Mbok. Hei, Rene. Iya. Apa? Iki lho, Karim iki dicalaki lho. Lho, Cala iki. berarti sapi iki. penolak belantik sapi lo pasar kriya. Yo. Anjene yang belantik. Ayo. Kok iso duwe wani nyunat wong lho pengalamanmu apa? Asale bapak biyen lak sunat, nyunat. Ngono lho. Terus nurun nang kono. Oh iya. Aku nglakokno turunan teko bapak. Oh iya, gak apa-apa. Ya gak apa-apa nek pancen pengalaman. Nek gak pengalaman akibate koyo ngono iku mang lho. Aku gak ngawur. Nek mari tak sunat Yo, Mbok. Lah iki calone mantu peno. Iya. Ya. Wis gak apa-apa. Gak apa-apa. Timbangane Jonet iku mikir terus rabekno iki. Wis timbangane turu sore-sore, Mbok. Iya. Ayo nang karangan. Karangan. Ya. Lapa, Cak? Le, ana ruwah desa. Ruwah desa. Ayo ta, lek-lekan, santai, rileks bersama Ludruk Karya Ber. Saudara-saudara penonton, hadirin undangan yang berbahagia. Demikian tadi pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru Bapak Haji Jonet bersama Bapak Haji Supri telah menghibur Anda sekalian. Harapan kami semoga berkenan di hati Bapak Ibu yang nonton